Gerombolan perampok nekani rong minimarket no Kabupaten Tuban kerekam CCTV. Gerombolan perampok iki nodongno tembak karo njaluki dhuwit. Teko loro minimarket sing dijarah, pelaku kasil nggawa mlayu dhuwit sing gedene 47 yuta repes. Kaya ngene iki rekaman CCTV sing ndelokno aksi nekat gerombolan perampok nekani loro minimarket no Kabupaten Tuban dina Senin. Gerombolan perampok iki pisanan nekani minimarket sing enek no dalan Panglima Sudirman Kabupaten Tuban pas jam 3 esuk. Nok rekaman CCTV ketok gerombolan perampok iki nekani karo numpak motor sing rupane ireng. Terus wong telu nganggo jaket lengkap karo tutupan rai medun teko kendaraan terus mlebu nok minimarket. Pelaku terus ngancem salah siji pegawai minimarket nganggo senpi. Gerombolan kuwi njaluk nduduhno brankas. Ngerasa nyawane diancem, pegawai minimarket kur iso pasrah karo njupuk kunci brankas kanggo nyimpen dhuwit. Bar kuwi ngentokno dhuwit sing dijaluki, wong telu pelaku langsung mire karo ngerampok meneh nok minimarket dalan Remardinata jam 2:30 isuk kurang. Jere Kasat Reskrim Polres Tuban AKP Dimas Robin Alexander diduga pelaku enek papat. Siji wong tugase dadi sopir sing liyane mlebu nok minimarket. Teko loro minimarket sing dijarah, pelaku kasil nggawa mlayu dhuwit sing gedene 47 yuta repes. Dingerteni gerombolan perampok iki beraksi nok minimarket wilayah Lamongan karo Rembang. Karo nggodak pelaku, polisi ngimbau ben warga luwih ati-ati utamane kanggo sing jaga toko pas bengi. Ziki Muhammad, JTV.